Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu nafa'ana bi filumi fidarani amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ismul awalu tawi nama al-awalu kang awal gini ku. Ayatul kursi ku ayat kursi. Jadi ayat kursi ku namanya akeh nggih. Sing pertama adalah nama ayat kur. Panggilan yang pertama itu ayat kursi. Lima krono barang dukira kang den tutur fiha ing dalem ayat kursi apa al kursi apa kursi. Sebab apa kok diarani ayat kursi? Karena ayat kursi itu ada lafal menyebutkan kursi wasi'a kursiyuhu. Mula diarani ayat kursi karena ada satu ayat yang menyebutkan lafal kursi. Aulima atau krono barang yurwa kang den riwayatake apa ana Allah taala satemene wa taala khalaqa iku nyiptake sapa Allah al kursi ing kursi muhiton haling liputi bisa-bisa mawati kelawan pitu pira-pira langit wa sabisa ya bener nggih di mau wa sabai samawati lan pitu pira-pira lang ing dal kursi ing dalem limau wasabu samawati ngono wasabu samawati dadi mubtada utawi pitu pira-pira langit ing dal kursi ing dalem sandinge kursi kahalqatin kaya din kahalaqatin iku kaya halaqah mulaqatin kang den tibake utawa ditemokake fil filati ing dalem vila ngertos vila Pak rumah sing besar yang mewah biasane ning luar kota. Wong suge-suge iki biasane duwe vila, gitu. Apa biasane vila? Bahasa Jawane niku napa? Nah, ya vila. Hadi ngoten. Terus wa wando ala nyeleke Allah subhanahu asyrata alafi kursiin ing 10.000 kursi yaminil kursi kang ana ing searah tengene kursi wa asyrata alafi kursiin lan 10.000 kursi ansimali sangking arah kiwane kursi wa ada lan nglungguke sapa Allah fauqa kuli kursin ing dhuwure saben-saben kursi malaikatan ing para malaikat yaqrauna kang maca sapa malaikat ayat al-kursi ing ayat kur. Jadi kaya ngono kaya halaqah kita mengadakan halaqah di mana hotel mana kadang-kadang kan ngoten to tapi ini di vila di vila mana di sana Purwokerto sing ikut halakoh berapa orang? Padahal gedungnya gue di velane gue dimoti wong 100. Nah, ini ibaratnya ngono. Kursine Allah itu adalah vela dan Allah meletakkan kursi 10.000 di sebelah kanan, 10.000 sebelah kiri. Terus malaikat duduk ning kono. Jadi malaikat 20.000 lungguh ning kursi kabeh berada di dalam vela seperti kita. Wong 20.000 mengadakan halaqah di mana? Di hotel mana? Kan ngono kan kadang-kadang kok. Nah. Vela itu ibalate kursi. Ngono nggih. Vela itu adalah kursine Allah, kursi husamawati niku. Lah, langit itu dilebokke ning kursine Allah iku ibarat malaikat utawa kita yang halaqah. Halaqah ngertos, Pak? Olongan. Berdialog, berdiskusi. Kok ngene iki diarani halaqah. Kita berada di dalam vela. Lah vela itu ibaratnya kursine Allah. Wasi'a kursi sama wat. Lah langit pitu dilebokake digonake ning kursine Allah iku ibaratnya kita seperti ini. Nggih. Umber banget wong velane gedhe. Niku nggih ibaratnya kados ngoten niku wae. Ibaratnya dadi wasi akur mulane dhewe wasi akur si samawati wal ardo. Dadi kursine Allah itu kelebu langit pitu bumi pitu didudukkan ana ing kursine Allah itu omber banget. Dadi kursi ibarat vela malaikat atau manusia langit pitu bumi pitu itu ibarat wong-wong sing nekani sak jerone vel. Paham nggih, vela nggih. Niku. Dadi kursine Gusti Allah kaya ngono iki mau. Dadi langit pitu, bumi pitu, sok isinya itu ibarat wong sing halaqah. Di dalam vela, velanya adalah
kursi. Yo sepiro kursine kuwi? Ngono. Kursi kok gedene? Kursine Gusti Allah kok. Wasi'a kursiyyu samawati wal ardo. Ngono. Kursi ngene iki. Ini kursine Gusti Allah. Kursi muat dinggoni kaya ngono iki mau. Terus Allah Ta'ala mendudukkan 20.000 malaikat duduk di atas masing-masing malaikat menempati kursi. Ya Allah, ngono iku ibarat halaqah. Terus malaikat padha nulisi membaca ayat kur. Malaikat rong mulai maca ayat kursi kabeh. Wayak tubuhnya padha nulis kono sapa malaikat tawaba ing ganjaran kursi fida fatira ing dalam pira-pira buku liman kedua wong kora kang maca sapa ayat kursi ing ayat kur minal umati sange umat al muhammadiyati kang bangsa umat muhammadi wa amaran perintah Allah sallallahu al qolama ing kolam ayat tuba ing nulis sapa kolam ayat al kursi ing ayat kursi atrofa ing bujuke kolam ayat kur jadi malaikat sing kaya ngono nulis kabeh wong sing wiridan ayat kursi nggih nulisi ganjarane wong sing maca ayat mulane minimal kita membaca kursi setelah sholat waj lam yamna'hu al-mautu hatta yaro makanahu ewil jannah jadi nak sampean kali kula maca ayat kursi duburo kuli maktubah ing dalam sakwise sholat fat wajib mulane wong NU niku wiridane nganggo ayat kursi besok mati wis roh panggonane ning swarga. Allahumma mulane sesibuk-sibuknya ya tetep aja ditinggal ayat kursi. Wa mante sawange dawa maiku nglanggenge sapa wong ala kirati ayat kursi ngatasi maca ayat kursi. Atau mongko paring iman Allah taala Subhanahu wa taala tawabaning ganjaran migdaro waznil kursi kira-kira timbangane kursi wasaklilan berate kursi yaumal kiamah ing dalem dina kiam kada keterangan fidala ilinubuwah nabawiyah ing dalem kitab dalailun nabawiyah wah insyaallah ganjaran kaya ngono wong sing langgeng lha iki sampean kalih kula nggih saben bar salat maca ayat kursi kuwi ridane wong NU nggih to kuwi dikai ganjaran besok. Oh, dikai ganjaran padha kaya timbangane kursi. Sepiro bobote kuwi? Wong bumi pitu, langit pitu dilebokke ning kursi sih umbir. Ya Allah, mulane bener, mati langsung roh panggonan suar. Kayak ganjaran padha kaya timbangane lan berate ayat kursi besok di hari kiam. Mulane lam yamna'u al maut hataya romaka alfil jannah kehibatan keistimewaan ayat kur. Oh ngono nah, saman kan kula wis istiqomah wis langgeng dawam mbalung sungsum banaspati jin setan wedi kabeh wed ora kok saman sing wedi karo siluman silumane sing wed ngono cara Pak Ajitani nyun sewu Pak Kiai mbok latih ora usah latihane gampang bengi-bengi saman mlaku-mlaku ning wedinan. Oh, dekem ning kuburan wani apa ora? Nah niku ngetes keiman, keimanan. Lah iki ana corona dites, ayo wani apa ora? Wedi apa ora ibadah leren apa ora niki, ngetesnya seperti ini. Ketika kita kena musibah, loro, lah iki ketika dites Gusti Allah Taala. Oh. Nah, awake dhewe tetek apa ora? Anake mati, bojone mati. Lah awake dhewe iki kira-kira tetek apa ora? Ini ngetes buahnya zikir, buahnya nget. Ten nggih. Ngono. Niki mung gondelana karo Gusti Gusti Allah taala. Kibatane kon niku. Nggih. Langgeng muga-muga istiqomah. Allahumma ya rabbal alamin. Mulane aja ditinggal nggih ayat kur. Mapan turu nek iso nggih maca ayat kursi. Mapan turu. Ya yes, paling ora saben badha sol. Ngono sesibuk apapun kok ora iso karo lenggah kiaman wa kuudan wa ala junub wali ya wiridan ora kudu lenggah. Oh kita nggih wong wali ki wiridan karo mlaku
sholat sunat yo karo mlak mun nanti dereng sampean dijajal aja ngojang ngaji tok lho niku sesuk ngaji urung duha wundu mangkat ngaji karo duha bismillah senajan lunga sedelok cak perek gak usah wong sholat sunat lho kula biasa kula nak esok apa jenane bengi bar maghrib jamaah karo bocah mergo areng ngaji bar salat maghrib donga nutater montor sholli sunatan ba'dal maghrib Allahu akbar gitu teng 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 dadi mriki dugi sangkal putung niku ba'diyah 2 awabin 2 dadi alon-alon bismillahirrahmanirrahim iya mboten madhep ngeblat sak madhep-madhepe nggih mboten usah isarah ngene piye ya isyarat madan jengkel wah bar subhanallahi walhamdulillah sami alhamdulillah ana wong dibeltit sing penting aja ngomong kos diyu batal nggih dicoba mawon dari ngene sampean ah kula ning grantung ya ngono kene grantung iku badiah loro awabin lur karo numpak sepeda motor tekan kono kok urung rampung jamaahe yo sholat tahiyatul mas kok wis rampung yo langsung ngaji ora sah tahiyatul masjid tetep 2 rakaat ora kena tetep 2 rakaat lho niku kula niku yo santri sing tua-tua wong pedagang wayah Ramadan traweh padahal nuwak bis bobot sari urung maghrib wis mang traweh ning dinding bis gitu aja kok repot dilakoni ngajine. Lha piro? 11 rasah akeh, 20 kesuwen. Gitu nggih. Dadi kepenak ana madhape. Dadi wong ngaji tambah gedhe niku tambah kepen enak, lu biasa. Salat karo numpak kendaraan. Ora usah dibel mawon. Dit. Ngono. Apa ora mekro ora apa-apa wong micet-micet kok. Nggih. Aja ngomong niku, paham nggih. Nak sampean kok jalan kaki, rukuk sujud harus sampurna madhep kib turman. Lah sujude ning dalan, ya ning dalan. Lah piye? Apa ora gopak-gopak? Kotor tapi suci. Dalan tanah semua itu suci untuk umat Muhammad sallallahu alaihi kecuali kuburan sing wis tau nggo ngubur wong atau kamar wis alhamam paham nggih dadi dilakoni aja ngaji-ngaji tok buktekno nanti niku nggih wis malung mendarah mendaging pun swarga pokoke mati plek langsung ora gambar swarga niku Kanjeng Nabi dawuh kok lam yamnahu al maut hatta yaro makan ay fil jan mati seneng guyu mergo bar salat maca ayat kursi diling-iling nggih ngoten. Wong LDI niku mun ngakoni, Pak. Wis ngakoni bahwasanya bar salat maca ayat. Wah, aku didalili dianggap aku ora apal. Lah, aku kecil hadise nyong, aku sapal. Kowe urung apal, aku sapal. Paham nggih? Mulane wong NU kuwi wiridane ayat kur ayat kursi. Ngoten niku nggih. Niku. Ayat kursi kehebatan, keistimewaan. Kayak ngono ganjarane, Jar. Nah, buat jadi sombong, dibel menang bae lagi sol, lagi sol, oh lagi sholat kayak berarti, nonton, sombong kayak, kayak ini pak, mah jublek asem, padahal lagi sol, sholat, aja, yang lagi sholat aja nyapa, yes paham gak? Nah, ini ku tata cara nih pun ganjaran ini gede insyaallah niku nggih monggo sami diamalno putra wal mayahipun bismillahirrahmanirrahim lurus ndi mau wa akhraja sapa Ibnu Jarir wa Abu Syekh wa Ibnu Mardawiyah wal Baihaqi an Abi Dzar al Ghifari radhiyallahu an al Bari anahu sak temene Abi Dzar al Ghifari iku salamatur sapa Abi Dzar an Nabi sallallahu alaihi wasallam anil guru sangen tentang ayat qur faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallam ya Abi Dzar ya Abi Dzar masamawatu sam'u wal aradun masamawatu ora ana ta pira-pira langit asam kang wetu wal aradun lan pira-pira bumi
Asap kang pitu indal kursi ing dalam sandinge kursi ila kahalqotin kahalaqotin iku kejaba kaya dene halaqah mulaqotin kang ditemokake bi ardi filatin ing dalam bumi villa wa masamawat ora ana te perlanget wal asap kang pitu wal arduna biro-biro bumi asap kang pitu wal kursi lan kursi ing dal arsi ing dalam sandingi aras ilaka halakoh iku kaya dini halakoh ngiler singgu nge nah, mulakotin kang dintemu ake fi filatin yang dalam vila ngono faina fadil ars mongko sak temene utamane ars alal kursi ngalake ngatasi kursi kafadil vila iku kaya dini utamane vila alatil kal halakoh ngalake ngatasi menggono-menggono halang jadi langit pitu bumi pitu dibanding diletakkan di sisi kursi itu ibarat langit itu bumi itu sedang halakoh di dalam kur seperti kita di dalam vela wong rong atus masalah nih kita nggak velane masih umber niku jadi kita ibarat bumi itu langit itu vela itu ibaratnya ayat kur. Jadi bumi pitu langit pitu sedang halakoh di dalam kur seperti kita halakoh di dalam fil vila. Oh, niku ya Allah, niku mau. Niku nggih utamane aras wasi aku sama wal ardo wala yaudhi wal aliyul. Ngono ije gede arase ije utamane arase Gusti Allah wal kursi indal aras lho ngono kursi didokok ning arase Gusti ning kerajaane Gusti iki kaya dene halakoh mau gedhe ndi berarti gedhe ar kursi dilebokake ning arase Allah iku dadi arase Allah ibarat vela kursi ibarat halak halakoh. Ngono. Lah terus sepiro arase Allah? Kratone Gusti Allah kok koyo ngono. Mosok aras kerajaan karo kursi gede kursine kan ora mungkin gitu. Mesti kursi berada di dalam kerajaan. Wong kursi ku tumpakane raja atau gambar kencan kencono berada di dalam kerajaan. Aras itu kerajaane Gusti. Nah terus Gusti Allah sepira gede ini kok kursi ini kayak ngono niku Gusti Allah Allahu Akbar orang yang ngerti ojo dipikir nganggu akal kok malah jadi ini kufur paham gak? Bismillahirrahmanirrahim akhraja Abu Syah wa Abu Nu'aim an Ali radhiyallahu anhu marfu an Ali hadis marfu al kursi utai kursi kululun mu'luk-luk mutiara wal kolam luk-luk watul kolam utai dawane kolam bisab imi ati sanatin iku podo kaya pitong atus tahun sampean melaku pitong atus tahun tekan di wih kolam sing ginulisi nasib dunyo sa'i sini gitu nge lah malaikatnya sepiro otomatis bulpen karo malaikat kan gede pen ginulisi lah anak orang gede orang dawa ya entek mang sini nge melaku 500 500 tahun mau 700 ya Allah niku kolam alam abil kolam alam al insana malam ya fatulul kursi mongkau tai dawane kursi hai sulaya alamu iku ing dalam sekira orang sing ngerti hueng tul kursi sopo ilal alimun gejobong sing-sing padha ngerti-ngerti kabeh akhraja Ibnu Jarir Abu Abi Hatim Anisadi qala inna samawati kala ngendika sapa Imam Asadi inna samawati sak temene pira-pira langit wal ardu lan bumi fi jawfil kursi iku fi jawfil kursi ing dalam tengahe kursi bene adil arsi iku tetep ing dalam ngarepe aras kada kok keterangan fi daril mansur ing dalam kitab daril man ngono langit pitu bumi iku sak jeroning kursi kursi ana ing ngarepe ya Allah paling gede adalah arasi Allah Ta'ala wafil ahbar inna baina hamlatil arsa atau menikut tutup ing dalem
ngersane para malaikat sing manggul aras blas piro malaikate ku. Kok dipanggul malaikat gedine kaya ngono. Ya Allah. Gitu. Wa hamalatul kursi. Malaikat sing manggul kursi. Sab'ina apa 70 hijaban apa ne hijabe min zulmatin sanging peteng. Wa sab'ina 70 hijaban apa ne hijabe min nurin sanging nur ghuladzin kang kandel. Kulo hijabin sampeyan hijab masiratu khamsumi atisana iku padha kaya lakon 500 ta. Insyaallah. Ngono. Jadi antara malaikat sing manggul aras lan malaikat sing manggul kur itu ada batas berapa? 70 hit dari kegelapan. Ngono. Jadi ada 70 lapis 30 hit dan 70 hijab dari nur yang sangat tebal. Setiap nur, setiap hijab iku kuandeli tebalnya lelakon 500 ta 500 tahun ping 14 ping 140 140 hijab ping 500 lakon mlaku 500 tahun tekan pundi dunia puter berapa kali nggih kaya ngono iku jembari nggih ya Allah niku nek ora ngono lha terus sampean ndeleng nak membayangkan swarga. Lah iya, ana wong sing gelem ibadah. Salat awabin 6 rakaat dibangunake gedung Gusti Allah sing sangat hebat. Lah wong siji kok gedunge swarga kaya ngono, dikeki Madinah kota. Wow. Lah nek ora jembar kaya ngono ya ora kam. Wong siji kaya ngono gedunge kaplingane. Niku nggih. Allah, mulane ayat kursi, kehebatan ayat kursi. Laula dalikal hijab lamun ora ana te mengkono mong hijab lah taroko mongko yang dikobong hamalatul kursi sapa malaikat sing manggul ar nek ora dikai hijab kaya ngono akan terbakar minuri sak minuri hamalatil ars saking nure malaikat sing manggul ar waras waum utai hamalatul ars al karobin ku malaikat karobin waum utai al karobin sadatul malaikat iku pemimpine pira-pira malaikat. Kada kok keterangan fi rono kita fasir ing dalam kitab rono kita tafasir wallahu isawa.